so sondereng leyang ku mlebet ning awang awang sekesek ya ya bu ya sekesek ya ya bu kasih di au au sekesek ya ya sekesek ya ya bu kasih di ya ya Hari rampok celeng sino karo thank you.
Sayo, sayo. Ara, ara. Mekale Prabu Jaleng Sreng. Wah, weh. Ye, yo, oh.
gede-gede yo mak yo. Wais. Yo. Ho. Ye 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 ye. Wah. Ayo mundur mundur ae. Yo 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 yo. Hati sampai kau yang kiri. Hey, yo ini lo tandingan buat. Yeah, eh, kok kok kok, aja tegak-tegak calon Melayu prajurit eh. Oh, semu aku lo iki lo. Eh, oh, eh, oh, pas. Eh. Weh. Kowe tandinganku. Eh, maju maju. Leno mangan damu sigar dadamu eh. Wah. Yo iki tandingamu Candra mawa iki. Pas. Eh. Oh. Wah. Oh. Eh. Oh. Eh. Eh. Yo. Wah. Do. Wah. Yo. Ganti wal sambu iki kan. Wah. Landang sirahmu ya. Hoho. Pas. Hehehe. Wah. Heh. Munduro. Hehehe. Wah, ini duduk tanding aku ini, Pak. Hoho. Yuk. Jagat dewa sestaneng Batara. Oh. Yo bandaku yo donyaku. Wah. Ayo. Sinadro maju bareng sak kroyen sak balam ora bakal mundur. Ah. Iki belo mati eh. Kanca kancaku mbok kalahke eh. Iki sing maju delengen. Wis ora tegas papak palune wadhe. Ah. Oh. Os. Ayo giringen ot yo. Ayo toh. Hei. Oh, kanjel toh. Ayo. Wah, maju eh. Wah.
Ayo sinatrio ama-ama no jopo mantramu sinatrio ayo to kancil to ora dadi boyo bang opo yo wah siagakno iki lho yang hati sampai yang kiri Hati untalanku gimana? Hai.
Gerangane ha kanca kancaku kok kalahke iki gerangane ha kata ekan dojo lelayu sepit wah dina dojo gerang kemuyo iki gerangane ha Rolyon sak balang ora bakal mundur eh. Os. Aja endo eh. Os. Ya. Hati-hati, sing hati-hati eh. Ayo eh. Sing hati-hati ya, sini hati-hati, sing hati-hati. Leno pangin dapo agak klak. Ojo mlayu. Iki kari loro. Gerangane eh. Ayo sing kiwa apa sing tengen eh. Aja mlayu sinatra aja mlayu eh. Ayo. Mari siji ayo.
maju maju ya. Ayo arep layu nyang ndi eh? Arep layu nyang ndi ya? Ayo. Eh. Thank you.
kuwi para pamirsa sampun paripurna pasugatan saking warga seni jaranan campur sari turangga ulung sampun paripurna kula sakonco nyuwun pamit.